sih. Deloke bapak-bapak sing bathik nggo biru iki lho kaget aku. Tak kira sugeng iwak bandeng. Mbak Apri sugeng dalu. Sugeng dalu, Mak Canggih Mbak Limbo. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemayune iki lenang apa wedok? Wedok. Wedok. Sendiri aja malam ini pasangannya mana? Pasanganipun nyen ngapunten lek kimen nembe umroh. Syukur nek ngono lek men umroh. Umroh. Lah awakmu ora pengen umroh? Kula tesih bingung ajeng jilbaban apa piye. Mbok menawi masyarakat wonten mriki dereng tepak. Panjenengan naminipun jane sinten? Komplite nggih perkenalan. Derek pitepangan Gladi Wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Poh, sawane lho. Lho asma kinarya japa? Enek artine kuwi. Wonten Princess menika widodari, Aprilia wong wedok sing paling ayu, dhewe laire wulan April. Terus Lajeng Sucipto, susune lancip mergo ganjelan boto. Ingkang setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarine susu jebol kaos kaki. oh, Gila nih. Enten mereke kok. Apa? Reebok. nama di panggung sapa mau Mbak komplite? Princess Aprilia. Kalau KTP sapa? Jujur ae. Panut Wibisono. Walah no panut. Panut. Lah nggih pripun ben terkesan menarik ngoten lho buktine kula mlebet iki bapak-bapak pun enten sing kecelek kalih kula. Piye? Pak Hansip sing jaga gerbang. Kecelek piye? Sing sepuh niki wau, monggo Mbak pinarak. Ngono kuwi kula gur diderekke lek mburi ditutke. Wah iki sajake kecelek iki aku ngono. Lek ngomong mbak ngene kuwi. Mbak kok ndek kala menjing. Terus tekan kene iki minggah ki Mbak napa dipun dampingi kula tak ki Mbak mawon Pak. Nggih mesti saiki batine gelo. Walah dajire bulake banjing. Lah wong piyayi kakung nek kadung seneng mbok kecelek sing nekat ki ya nek kok ngono ya. Contone sinten? Lah iki mburiku iki nyawang kuwi ora gedhep-gedhep lho. Ki lak dalangmu to iki. Sujar. Walah, derek binga menika saged sowan wonten Kauman menika. Wonten dalemipun Bapak Pak Sumarno, sik aku kudu golek kepekan. Lah iki acarane termasuk pengiritan kok niki. Kok pengiritan piye? Lah acara papat direpel dadi siji iki. Kudune piye kudune? Kudune niku rak sak acara wayangan, ngoten to. Lah carane angger acara wayangan daleme Pak Marno ngarepan iki ditulisi. Tulisin apa? Sumarno Sida Ludes. Ayo. Nggih menika ingkang sepindah menika tasyakuran mengakhiri masa tugas saking Dinas Kepolisian. Betul. Pangkat terakhiripun Komisaris Besar Polisi dan jabatan terakhir sebagai binaan masyarakat Polda Gorontalo. Kowe ora wedi tampil ning kene iki? Ya tujune ora binaan masyarakat Klaten. Nek ngono ora aku katut, kegaruk. Iya ta. Mbak Inces, dalem. Nggo buka suasana. Nggih. Iki suaramu iso wedok ngono kuwi apa ora terjane? Nggih, ya wong wedok ki ya wedok to buktine aku ya meteng kok ya. Meteng iki jero ya isine bayi. Bayi niki kula presake teng Bedan anake lanang kok. Iki lho Bu Bedan, iki anak kula jaler napa setri lanang, Mbak. Padahal nek didemok-demok ngeten lho mboten di USG. 3 sasi kok wis ngerti anake lanang, blek sing didemok tekku. Wong edan ora. Sikile wis metu. Kok sikil? Sikile mau putrane mau lho. Apa enek anake wis brewok ora ya. Nah iki nganu buka suasana nganggo tembang Caping Gunung. Caping Gunung. Niki biasa dibawani ning suarane sing wedok. Ah siap. Siap. Desti Selendro. Waduh. Desti Selendro. Yang mene Besti engko sayang bar iki. Saben
Yuh. Wah, rontok kabeh, Pak. Lah mosok perabot nggo jengleng lumpuk. Pripun suarane sae napa sae? Oh, matur sembalu. Enggak mau diangkatke. Kok kaya Apik tenan. Suarane apik kaya Piyayi Putri tenan. Tak sawangka kene piyayine ya cantik. Cantik ya? Nek bareng ki mau Heeh. nembang nggen gulu menjing sok kuweter. yen memajang hamong karo janer kuning nungguin dia. Aduh. Mayune. Ya lah. Tekan kelek di kaos kakimu antara Tekan lho, tekan aku ora kelek. ngapusi. Lorot kabeh rontok. Kembang wae. Piye to susuk tekan kelek iki maksudmu apa? Petan guna Nali, Mbok. elok tenan. Ya lah. Sing ngendang kok saged templek ngoten lho. Ah iya, mosok lali biyen ya gandeng suwe no ya. Oh alah kuwi sing tau miskram karo aku. Ah, iya. Sing metune petelot kae. Betulnya petelot. Mau suara wedok saiki suara lanang no. Coba pacitane. Madhep ngarepas, Mbak, ngarepas. Nggih. Mergo penggambangku le nyawang ora kedep ya. Nyawang Mbak Apri sok. Oh. Iku jaman sekolah gane nggodoni kula lho. Oh iya to, pasti nakal kuwi kok. Nakal. Selentik. Ayo. Suara lanang. Heeh. Bismillah wah badar no iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, walah gedene. Pacitan sarwi kanca-kanca Madang Raya ki jan penak tenan ya. Salah. Apa? Madangkara. Madangkara. Oh, Madang Raya ki Palembang. Egolane jan, le megol ning kene bokonge tekan eksitol. Beh, jane umpama wedok tenan tak pek kuwi jan. Ya. Wah, napa kula pun kados Bu Kesi to, Pak? Ayu sampean malah. Lah ya apa tak pek tenan kan ya malah kaya perang godo kae ora. Kok perang godo pripun? Ayo tang ting. Mah kontes lato-lato no, Mas. Sinden-sinden nyepake parikan ya. Ya. Ayo ndengake Pak Marno kena, warga Kauman kena, widodaren kena. Suarane piye? Wedok neh, apik wedoke. Panas udan. Yo, Parikan parian. wiwit saking sinten? Mbak Tatin Lestari Handayani. Mbak Apri. Dalem. Iki anggepen kaya muridmu lho dadi perintah. Ya engko karo dikenalno no sindene. Ayo. Tatin. Kula lagi mlebu. Lek min kok dadi bengkak ngono. Arake lek min. Iki kok men ya. Bener. Ayo, Bu Tatin. Aku ta, kok masuk Iya. aku pertama to, Sa? Ya ben kok jare bintang tamu ya kudu cerdas ngono lho, Iya. kuder.
Ana ula. Senengane ula mesti Mbak Tatin. Ya ora apa-apa, ndek inces aku seneng. Pon duwe ula apa inces ki? Oh tidak. Melinjo. Dawa buntute. Terus Kagem keluarga Pak Sumarno. Mugi lancar rezekine. Amin. Gandeng kaumane piyayi nyeni. Lek ngamini ya kudu ngangge seni. Oh nggih. Allahumma amin. Sak wontenipun penonton nggih. Monggo gandeng jenengan ditanggapne wayang kalih Pak Marno diamini nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Nggih. Tunggal kalih tiga. Allahumma amin. Loh, tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Iki lek engko wayahe bersih desa ora wayangan dalang loro iki rugi sampean tenan. Iya. Sing rugi aku lho. Ora kok ompanono. Sing rugi sapa Pak Cahyo ngono. Iya. Baleni. nah dari jenengan kok. Ayo Bu Lia. Sinden kok berbobot kabeh. Pangon ya jejer ngono Mbak Tatin Rebulia iki. Mangga. Mangan duren. Mangan duren. Digawe bubur. Gawe bubur. Warga Widodaren mugi tambah makmur. Lho Pak, Bu. Allahumma Mbak Lia sapa ta? Dawane sapa Mbak Lia sapa? Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Saking Wingking terus tengah Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ayo Bu Tukti. Ya. Ya lah iki. Wah, iki sesepuh. Sesepuh. Leluhure. Masih aku sih Mbak Apri. Dipun. Aku ki nang kene rada deg-degan ditunggoni tangga-tanggaku. Lah ya aku bingung arep polah iki. Ayo engko lek elek kowe bandem boto ndasmu lho kowe. Lah nika enten Pak Camat, Pak Ndanamil, Pak Lurah kula bingung arep polah piye. Ya engko kudu goyang pargo. Halo. Ayo. Isin enak Pakku. Ndang parian swara lanang yo. Kenapa niki Iki wedok lho Pak. Aku wedok Pak Yoyo, aku iso meteng lho. Tak belani Mbak Tuti, tanpa Mbak Tuti aku ledeng iki mau. Jangan ditulungi nuwun ya Mbak. Oke, makasih sami-sami. Ayo apa pariane Kek? Celuk. Awan-awan, Awan-awan. dolanan, layangan. Pak Lurah Kauman, sok kapan arep wayangan? Cocok napa cocok Bu Ibu Kauman, Bapak-bapak? Cocok. Lerek seneng to nek Kauman wayangan meleh? Nggih. Ayo. Ning mboten nggih sinden Tuti. Loh, ya ora iso kok udan deres to ya. Iki mau bar tak tambak kok renek aku lho, ora rampung udan. Apa dadak Mbak uncalke martabake. Terus lanjut Jejere lah Ibu iki. Sukesi Rahayu. Wah, jan. Mangga kembaran kula. kembar siang. Mangan ketan dicampur timun. Po enak. Warga masyarakat Kauman mugi-mugi tansah guyub rukun. Allahumma Amin. Ayo Nduk Winong. Dek Winong yang cantik. Wis susut ya, saiki saya langsing. iya susut wong dipedhot karo pacare. Duh, debet. Di Allahumma amin kan. Mas Kagel aku kancane nek gitu. sinden pedotan dek do seneng. Ya nah. Tuku bakwan Kok lemu lho nek bakwan gorengan. karo Mas Sulomo. Ya dede. Wis. Lomora. Warga masyarakat Kauman mugi panjang yuswa. 1, 2, 3. Allahumma Amin. Mbak Bintang sampe. Ayo nganten anyar. Nyanten anyar. Wah,
Jan, Mbak Diajeng. Nggih, matur nuwun. Oke, matur nuwun. Sakinah mawaddah warahmah ya diajeng. Amin, matur nuwun Pak Yoyo. Nah, Parian iki nggih. heeh. Salto. Ayo. Lombok 5 Pewedes. dipangan Kang Daryanto. Pangan dhewe. Murup lambene. Bapak Sumarno mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma Ayo, Nduk Umi, Habibah. Ponorogo. preman Preman. Mung sak kata preman. Piye ngapa premane? cacahe 6. Medeni. Jiro lupat ngonem. Preman kabeh. Ya entuk lho we. Ayo. Terus Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kauman mugi-mugi Dah. ayem tentrem. Sesek baleni sik ngisun-ngisun Sing jam topo. kok kakan Kowe mugi-mugi. iki fansmu akeh lho, aja ngisen-ngisenke ta. Preman Heeh, preman. cacahe 6. Heeh. Mugi-mugi warga sedaya warga Kauman Heeh. mugi-mugi Weh, ayem kok kur tentrem. mugi? mugi-mugine aja didobel-dobel to. Ayo. Mugi Mergo lek ki ndongane kakean malah hambar engko. Jane kowe bar dikapake ro mugi. Ayo. Mugi Lah iya ta lah. Baleni rek, baleni. Ayo. Sing apik. preman Preman. cacahe 6. Warga masyarakat sedaya warga masyarakat Kauman Kok aku melu mumet ta? mugi-mugi ayem tentrem. Mugi-mugi Allahumma amin. Ayo Nduk Umi melu maju. Dikancani Kak Inces le Ayo bawa. sayang. Parikan apik dhewe iki. Oh, Inces surung parikan lele. Wes tiwas bahagia deh. Ya parikan sik siji. Ayo, Cas. Mesti der iki. Ayo. Alah, kuwi. Kok geding aku. Alah. Ketingan. Kleang-kleang. Ketiban aki. Wah, larane. Sing nonton wayang banyak rezeki. Oh, ora dadi cah dikone samin dhewe to. Iya. Apik nggih. Wis ngono kuwi sing apik tirunen apa kowe preman. Preman. Ha iya. Nggih. Ayo dibacutke Nduk Umi. Ayo dibacutke karo tante ya. Nggih, Tante. Hati-hati lho, kuwi cowok lho. Oh iya lali aku lanang. Sorry Nek nganti kilaf bahaya. Mangsaku ki ya padha. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Jos. Ya suara wedok meneh Cak Inces apeli. Ya. Aprilia kok. Ha ning nggon Instagrammu tulisane apeli ngono lho. Sip Preman. sesuk dibenakke. Nadyan badan sarta Inuman
kelas pira, Nok? Kula semester kalih. Oh, kuliah semester Nggih. 2. Nggih. Sing penting sekolah isih. Nggih. Perkara liya-liyane carry. Nggih. Kok malah Koyo. sing gender ki mangsa kok ngombro-ombro banget to karo aku iki. Nafsu banget ya. Lah nggih to. Ayo sayang. Syukur bisa Angkat ke. surat menyurat nah apike diwacake dibaca-baca dulu. Iki ana sing penting meneh. Nggih. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku ya di WA lho Pak Prapto. Pripun Pak Prapto, apa kabar? Nggih. Saking Monggo, PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Nggih. Sugeng dalu Mas Cahyo, Mbak Elisa, Mbak Kesi lan kanca-kanca Madangkara. Dalu Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip tali asih kagem kanca-kanca Madangkara, nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Matur nuwun. Matur nuwun. Tali asih jan jos banget. Matur nuwun Pak Prapto. Wah, ini selalu mengapresiasi Madangkara. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono, kala wingi nggih sampun maringi tali asih 1 juta rupiah untuk teman-teman Madangkara. Lagunya minta lagu yang paling apa ya, romantis no.
romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bu Kesi Top. ngaten. Nggih. Lajeng wonten malih saking niku wonten napa? Serat, Pak. Nggih. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Mangku Purel. Ayo. Versi gamelan kalian Lewung. Sindenya minta sinden idola. Dari Kauman yaitu Mbak Tutik Cibrut. Wah. Tutik Cibrut. Cibrut ayo sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali AC 1 juta rupiah untuk Madangkara. Nggih. Makasih. Puyer 19 tak puyer kowe. Ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang Diajeng Winong sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Oh. Sip. Nggih. Lajeng wonten malih mboten? Oh, dari Pak Oka Wibowo. Oh ya. Baik. Lah. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Menika saking Pak Daryono, saking Klicorjo, Mejayan. Sugeng dalu Pak Yoyok.